Ya kanca domene yo bersani pasukan dan ingkang sakeco jadilan kita akor pramodya Jawa lan kreasi tansah nyawiji ya kanca domene yo bersani pasukan dan ingkang sakeco jadilan kita akor pramodya Jawa lan kreasi tansah nyawiji oh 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 ya. Ya oh ya yuk raya yuk wes yuk
iya. Oh nyong. Oh iya. Oh nyong. Oh iya. Ya ayo, orang. Ya itu,
Induk kepala induk hujan piuning di sini mendung anak siapa pakai kerudung mata melirik kakinya sandung oh ah oh oh ah oh oh ah oh oh ah oh rawe-rawe ratas malang-malang putung rapat tuntas kalau mangkuk Rawe ratas malang putung rapas utang kalau mendung rawe-rawe ratas malang-malang putung rapat tuntas kalau mangkuk Rawe ratas malang putung rapas utang kalau mendung oh ya oh ah yuk yuk oh ya Dos, dos, rawe-rawe ratas malang putung rapat tekan kolo mendung rawe-rawe ratas malang putung rapat tekan kolo mendung Ah, oh iya iya ah,
Nggih, sak menika pun dadi niki Mas Uda. Wis. Dilek sik. Heeh, nek wis ngono kuwi wis do dadi ngene iki metenteng kopi alang ngene iki. Ora sik, kabeh metenteng aku tak melu metenteng. Apa? Hah? Oh, JR, Pak. JR nggo sesuk, Pak. ora ngerti pun jelas. Oke. Sesuk latihan dadi sik. Latihan dadi. Warai deh. Nggih, Mas Uda. Mbak Rizka pripun? Sak menika sampun ngadeg kabeh, ora ana sing turu, ora ana sing glempang, ora ana sing gulung-gulung. Durung paling. Eman-eman klambine putih. Durung paling. Urung nih. Urung mlebu kok. Urung mlebu. WA niki durung mlebu. Ora nek wedok iki biasane dileboni ora kok mlebu. Wah ya durung download berarti. Wong di-download. Heeh. Heeh. Jek, karepe napa Mas Nova? Manut sik ngendang. Nek dadi ngene iki ditamani jajan gelem ora to? Jajal. Tahu bulat iki lho. Gelem ra, Cin? Gelem ra? Tahu bulat arep ora? Oh gelem, gelem kok. Jebul. Gelem. Gelem. Oh antune Arep ora, gragas. Oh, senyum-senyum. Isin. Ya. Isin. Heeh. Isin ngelih. Menyang wedokan. Wedokane sendi? Mbok dikenali, aku iki dikenali. Kancane iki dikenalke kene, Don. Oh, aku wis kenal. Oh, berarti sik kae. Heeh. Sido berarti, Pak. Sido. Kae lho. Kae. Kok mikir dadak didonke? Hah? Kok mikir dadak didonke? Ndak wirang. Ora wicah wira-wirang yo. Ora. Ora Ora wikandel. nek misal tak omong-omongke nek isih sayang kar. Tak apa-apa. Habiskan. Habiskan. Heeh, Ya dimendemke sik Don ya. Ya Mas ya. Mbok Jane nek muni mbokne iki karo sik ngene jane. kuali. Masa aku mbokmu? Iya. Ngene lho. Ning kene berarti. Heeh, ning Mbok. kono. Wis tak undang. Wis diundang. Nek kono mau kan rada sudarungan dadi tak bengoki. Sembrono iki kok an. Yo bacotke. Aku njaluk dikawenke. Sik. Kawen apa rabi? Kabeh, Kawen apa rabi? kabeh. Bedane apa? Bae bahasa Indonesia karo Bedane apa bedane? bahasa Jawa. Kok piye? Oh, ngono. Ora kualik, Don. Tenan kuwi. Tenan kuwi. Oh ya. Kowe kecerahan karo mik didoke. Karena aku mulai ngomong ora tole lho. Piye? Krungu ora? Krungu aku. Ora tok pepet kok aku mau. Nganggo taling tarung aku mau iki. Dadine ngopo, Pak? Lagi ngajar kowe. Alah, Kepiye? karo sapa? Tole. Ora tole iki, Pak. Oh. Iki sakmene mbiyane ngene iki ana sing selop ora iki, Mbok? Ora aku tak melu metenteng ning tengah-tengah ngono kuwi. Ngapa? Kae delok kae. Hah? Selo apane kae? Ngelak budindin. Sing penting. Ya. Aku wis didisiki e. Ya kek nang. Sing penting gede jare. Awake, Pak. Awake. Ana nyawane. Su.
gawe golek duwe kanggo nikahan kono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan sudah dimendemke. Sudah dimendemke. Piye wis do mendem urung? Wis mendem urung, Don? Hah? Wis. Wis mendem ke. Kayak mucu-mucu ki ngopo to iki? Oh ngombe, nggih. Bapak Ibu ada yang mau request lagu apa ndak? Monggo yang mau request lagu boleh, yang mau nyawer-nyawer juga boleh. Nyawer-nyawer juga boleh. Yang enggak nyawer juga ndak apa-apa. Ning nek ora nyawer. Ning kok kebangetan. Iya. Ora guyon. Bercanda ya ora apa-apa. Bercanda. Bercanda itu ada waktunya. Ada waktunya. Ning nek tenan ki ora apa-apa. Alhamdulillah. Heeh. Nggih monggo Bapak Ibu. Orang ini lho, Hud. Piye? Nek wong nyawer kuwi padha karo sedekah. Heeh. Nek wong sedekah kuwi terus rezekine lancar. Amin. Heeh. Mula nek kowe iki pengen rezekine lancar. Nyawer. Nah, lah ngono. Iki tontonan ya tontonan iki ngene iki panopa. Kok sudah ya. Piye ta ya? Heeh, dipancing tetep ra ono. Urung ono. Mbok menawa urung kepikiran lagune arep request apa? Heeh, monggo manut Mas Nova, napa Mas Nova? Ya wis ra apa-apa. Manut. Aku manutan. Nero Nova manutan aku. Ayo goyang, J. Sayangku. Piye to piye? Sing kuat dhewe. Apane to? Burung kamu bakal tak usah ibaratnya seisi dompet munggo aku Wale. Sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Aku nembus takune kayangan Rungu suaramu Suara
nyeritake gedene rasa sayangku. Masa malah ya wis ora cukup tenan tok ya. bareng akor Pramudya Mas. SPN Audio Sound System. Ini juragane SPN disebut-sebut kok era nyawer ya. Ning kono mau. SPN Ning kono SPN mau. SPN. Iki ora ono saweran saka SPN. Om Cek. Aku nyeritake gedene rasa sayangku. Rasa sayangku. Denaknya sudah dikasih. Heeh, iki mau Sudah ujuk-ujuk. dikasih, denak, Nova denak. ujuk-ujuk ngono kuwi mau. Ujuk-ujuk dine lautan mangsi. Heeh. Ayo. Nek kowe lali aku ora kelingan, Pak. Aja bingung lali. Nek kowe bingung aku terus tekon terus apa? Ning kene iki sing paling pinter kowe, Cek. Heeh. Inje, Bapak Ibu ada yang request belum? Nek ora ono sing request mutung aku mulai. Oh, mutungan apa saiki? Ora oleh, ora Mutungan oleh. saiki. Ora oleh, ora oleh. Ora oleh ngono iki ora oleh. Mosok mutungan. Lewat Kris ya oleh kok. Heeh. Wong arep TF ngono ya kene duwe nomor. Nomor WA. Nomor WA. WA-mu lebokke WA-ku. Ngono. Maksudnya iki disimpen. Lah iya. Nek ora disimpen kan rasa dikirimi. Ben aku duwe WA-mu. Heeh. Iya, Dadek bayi lucu banget. Sing endi? Kale. Aku mungkin ning kono arep mlebu to nek ibu-ibu. Piye? Ra apa-apa Mbak nek arep nonton ning kono wae ora nek diseneni. Heeh, aku nonton nih nek Heeh, arep. lek nonton ning arep dhewe ngene iki. Heeh, wis Sampun durung. dereng Mas Nova. Ben disalini sik Mas sudah. Ganti sih ke. Ora Ganti. mergane tukang demong ki ya karang-karang buka bersalin ku mah lho. Bersalin apa nih? Heeh, kuwi lho. Wilahan. Pondok. Pondok. Pondok ngendi? Bersalin. Kulino nyalini kok nek napa iki ora apa-apa. Ora. Ya iki kulino ngewangi lahiran kucing lho. Ditunggoni. Ha ta kucingmu lahiran mbok tunggoni ta? Lanang kok. Oh kucingmu lanang. Oh semelang aku nek wedok malan. Karo Nova to, semelang aku yo. No pagi. Ya mbah karang storine genta-genti wedoke. Ora krungu ora apa-apa aku. Ora krungu wonge. Ora krungu. Ora krungu. Sampun Mas Nova. Nggih, monggo Mas. Ayo semangat toh. Masa ngene iki. Senyumnya mana? Aja godhong lene Seyo. aku
murah. Apa mbok anggap Piye? wong murah, murah. Sopo sing nganggep wong murah-murahan. Aku pengen mung kanca-kancoan. Syukur bagi gelem-geleman. Ora cium-ciuman. Dibacutke terus pacar-pacaran. Tarik Mas Mama. Iyo. Ayo Dek, ayo. Ora, tangannya tak bodoh. Piye? Nah. Piro. Sopo? Bapak saya. Bela dalang galaknya betul-betulan. Yen marah kelihatan bener-beneran. Kalau gitu aku nggak coba-cobaan. Apalagi berpikir kawin-kawinan. Yen pancen welasmu tenan-tenan wis ra perlu terus jalan-jalan. Aku cinta karena suci-sucian. Moga bisa terus manten-mantenan. Hei, akur Pramudia. Asoy. Yuk. Aja nggodho Iya. Masa toh? Aturan gak boleh. Ketoke ora. Apa wong murah, murah. Sopo sing nganggep wong murah-murahan. Aku pengen mung kanca-kancoan. Syukur bagi curug gelem-geleman. Dibatuke terus pacar-pacaran. Ayo. Asik. Ayo dek, iyo. Hei, ora. Hebat dalang galaknya betul-betulan. Yen marah kelihatan bener-beneran. Kalau gitu aku gak coba-cobaan. Apalagi berpikir kawin-kawinan. Tenan toh. Aku cinta karena suci-sucian. Moga bisa terus manten-mantenan.
2, 1. Akur Pramudya. Wes sing gulung-gulung ta.